Rai ini kilo merah cerah. Ya, kilo merah cerah. Orang mata ini. Orang mata ini merah cerah. Cuma ini petang lah ini. Pentol goreng enak Ponorogo alun-alun koncoku sing biyen iki nek Malaysia bakul pentol sing penting barokah haha oi kita jeluk ungkas gue jeluk ungkas ora leren kalau pentol goreng pentol goreng pentol goreng koncoku sing Malaysia dulu. Nah ini cocok. Yeay. Alah, rupane kaya ngono. Ya pancen ganteng kali duwe kae. Laris ya, Mas. Alhamdulillah, laris. Manis. Muka kowe nang ngene iki nyambut gawe opo? Iki dene kula mangan nyukur. Ya bangga nyukur ya sik kali gede pasir. Mesti to. Jadi sajak ngene nggo nami gede seket. Anu to. Apa iki sing ngebel? Halo, Dulur. Selamat pagi. Menjelang siang, Pak Telo ning ngarepe saiki ning gone patung Ponorogo. Iki manggone nek ngene iki, Lur. Wapi butur. Apik tenan nek Ponorogo iki nek ning tengahe alun-alun. Wakeh patung-patung. Sing iki nggawa jaran. Critane penari gitu, Lur. Lah iki yo padha nggo jaran. Nah. Iki nggo jaran juga. Kae nggo kanongan. Ah, kae nggo kanongan, Lur. Mantap-mantap. Sing sisih kono iki nggowo opo kae? Usus-usus. Tak tekake. Wah. Ya nyamluk sapa iki? Sikile dulur. Tak itik-itik ora kering. Wah, mantap-mantap. Nyun sewu, Pak. Nyun sewu. Dek menang dulur. Wah.
Sen model itu kan. Sebelah kidul gitu, dulur, patunge yo apik nah iki. Aduh. Iki ceritane jaranan dulur, penari jaranan. Wow, klambine anyar. Gilap-gilap dulur. Dek gak kesel nunggangi terus jarane. Wow. Lah iki piye iki? Oh, mantap, Bu. Mantap iki. Oh. Kentale gatel. Kentale gatel dikukur. Lah kok yen dhe cincin bareng to? Ora sepatan. Wow. Jempolane tak dudute kok kesel iki dicat ae. Iya. Boten kula tiyang sae. Boten. Lho tiyang sae lho. Wah, apike kalunge. Iki sing sitok iki lho. Waduh. Amit, Pak. Tidak sabar ya, Mbak. Wah. Mantap ya. Jempolane. Wah, ambine awet dulu iki. Dan mantap. Nek Ponorogo dina minggu ini iki rame dulur. Ceritane happy. Saya nek ngarep kae lok. Raton. Nek pengin tuku sandangan bisa ke sana dulur. Dara. Bae ta ning kono. Dina minggu bae. Ayo nang Ponorogo. Oke. Iki nek tengah Ponorogo iki alun-alun dulur. Iki panak wedok. Karo buine pisan. Anak telo. Iki karo anak telo. Dek isin. Ha. Lila lokasi sing enek Ponorogo nek alun-alun ki recone anyar cete dulur. Ya ngene iki. Dadah. Woi, aku ora nyambut-nyambut to, ngintik-ngintik kok. Sikile iki piye iki? Oh, ya iya nggawa anu, Dur. Apa iki jenenge ya kaya gelangan-gelangan iki, Dur. Selendange kuat, Dur. Megane oleh gawe gak main-main, Dur. Karo iki ebrek-ebrek iki. Dan pinter ya. Sabuk iya, Nek. Pak Telo ora wedi, megakno dhek meneng ae lak tuwek dur. Lara, kae sebelah kono ki enak sing delok reca-reca dur. Gila sih. Lara, adik seneng. Iki, adik kok ora wedi dulur. Manggone nek ing sore wah pacaran. Adik sing nenangine. Adik isin diteluk Pak Telo. Nyapa isin? Dek isin. Jarene Pak Telo. Iya yo. Ora wani aku Pak Telo. Dek isin dolar iki dilaiki sing kene sebelah kene iki. Napa? Oke. Lah iki sebelah kene iki, Bro. Apik iki patunge. Nggowo apa iki jenenge nek basane nek desa iki pecut. Gak usah lendang ini ae gak kesel iki piye. Iki ja, iki diarani selendang to. Selendange kuat. Deke pinter nggo selendang sing kuat-kuat itu lho. Nah, kayak si Made Prono ki ra dicokot nyamuk. Tak delok iki, Bro. Tak delok iki. Hai iki lho. Gak ngene iki, Dur, dadi gak kesel. Amun bae. Ade lo arep kok. Gawon apa nih kong? Kayak menang rawan yang ngomong. Jun saya ubah, juga. Tak cekel, jadi aneh tak itik-itik. Oh rakroso. Dan mantep-mantep, gawe aneh wapi tu loh. Nek kau yang ini ki, dia emang di Rono. Ya main telur, kiki karo kancaku. Ngendi omae, ayo titik kau ni. Hey, masih dalam budi? Oh, babatan go sak kecamatan karo Pak Telo. Pak Telo main danyang kok. Masih tak takoni kok melayu dulur.
Yo wis ngene dulur. Pak Telo selalu kangen dulurku sini nek ndi ae. Jangan lupa like, share, subscribe Pak Telo. Cucil, dadah. Dadah. Wah. Cucil izin.